Guys, kalian cek ilang ora sing posting sing iki wae kae. Nah, dadi iki aku wis ning kene guys, somene ning mburi kono kae, langsung awake dhewe kita beli yo. Karena penasaran iki. Oke. Dan iki guys, panggon somai ini sing postingane Mbak Rahmahida winginane. Karena aku ngerti postingane iku pengen bolo. Karena didelok dari sekilas iki delokon iki termasuk lengkap ya, cuma iki mau aku pas rene kurang parene, jarene iku parene ora dikirim kebetulan. Jadi ya wis kita beli seadanya saja. Satu porsi iki lengkap dapet telur utuhe satu iku 10.000 bolo. Nah, sebenarnya nek somai iku gak koyo nek parene yo. Tapi karena tidak ada ya wis, tidak apa-apa. Daripada kita penasaran. Nah, iki lokasine ning kene bolo. Kampung Baru, Teh Desa, iki sampinge pas utawa tepate iku pas di sekitaran wilayah PPSDM Migas kono bolo sing pintu besar. Itu aja. Jarene iki mau bukake dari jam 8 salah ding. Dari jam 9 pagi sampai maksimal jam 9 malam. Tapi biasanya iku jam 8 wis entek jare Mas. Dan pengiriman iki juga dari Tuban. Cabangnya iku juga wis akeh. Jadi ya wis dipastikan enak. Parenya enggak? Parenya kosong. Soalnya rumahnya Tiap sini ya mangkalnya. Iya. Dan iki nek pengen nyoba langsung datang ke sini saja bolo. Pokoknya iku patokane pas ndek sampingnya Teh Desa Kampung Baru yo. Murah meriah dan enak pastinya tentunya. Dan iki di akhir cerita iku wonge ngomong nek jarene enek cabange di beberapa daerah bolo. Terutama iku ning Cepu kene, terus ana ning Blora, terus ana juga ning Bojonegoro. Tapi kanggo tepate iku ning ndi aku gak begitu paham yo. Coba komen sing ngerti bolo. Dan sekiranya aku ono salah tolong dikoreksi yo bolo informasi ini. Sing wis nonton ojo lali di like karo komen kira-kira aku kudu ning ndi neh.